Mangane kula panjenengan sedaya ayo imane karo Gusti Allah kudu langkulan tansah kumantil nang telenging kalbu nang rasa ning rasa. Aja sampe mbok legiwakne Gusti Allah kuwi. Parane dhewe iki arep nendi? Nek niku gak kena diragokne lho, Pak. Itu kaya sing dikendikane wau kalau wakil Pak Lurah wau. Ya dadi kono ya panggah kono ngene ya panggah kere ayo ae dhewe. Yo. Nggih Pak Barbin nggih. Tapi nek Gusti Allah dak nang jenengan kok lali Gusti Allah. Gusti Allah saya lali karo kula jenengan. Kula jenengan kok tansah imut kali Gusti Allah. Gusti Allah tansah imut kali kula jenengan. Sebab Allah sifat waskita lan wicaksana, sifat Rahman lan Rahim, sifat Sami lan sifat Basor. Ngerti budaya iki klaten eling aku. Tak gawe lara panggah klaten, tak gawe rekoso kekurangan panggah klaten eling. Lho ngono lho. Beda karo dunya, Pak. Nek dunya akeh wong kecilik kok. Direwangi mati-matian udan ra udan kadang enek sing tek bodol montor sitok wirawiri dadi yo lali oke. Nggih mboten. Ngono. Makane nek Gusti Allah aja mbok ragokne. Nggih Bu nggih. Ilinga Gusti Allah 24 jam. Ngono lho. Aja lali. Ya Allah, astagfirullahalazim. Jane akeh sing apa lho Pak niku kalimat niku. Apal to Pak nggih? Apa tapi kan jarang mbok unekne. Iki sing dadekne perkara. Manuk iki kok apik ning gur menenge mure batu gak enek regane. Yo. Ora enek regane. Blas. Entekne pakan tok malah. Harus sing duwe mesti dol murah-murahan. Udeng nggih. Kula jenengan go ngono. Makhluke Gusti Allah sing paling sempurna gak enek tandingane. Lah kok lali Gusti Allah gak enek regane kok yo. Tenan. Gak enek regane kanggone Gusti Allah. Ayo kula jenengan tansah kumantil eling kalih Gusti Allah. Lahir kelawan batin, lahire tata lahir dadi siare agama, dadi niai, dadi tata tentreme jiwane kula jenengan sedaya. Muga-muga Gusti Allah paring ridho dhateng kula jenengan sedaya. Allahumma amin. Makane ayo dipraktek ning ilmu. Lek mboten dipraktek ning jam supaya ado. Terus dawuh Gustur, kang aran soleh bagus atine. Yo. Krana mapan saring ilmune. Enek ulama siring ilmune. Dadi wong bagus niku ora mergo sugih melarate. Ora mergo ganteng ayune. Ora mergo pinter dolan dalile mrana mrene. Ora mergo kejuluk ustaz lan kiyaine. Kang aran bagus pedomane Quran 30 juz tumindake salih. Dawe Gustur atine api. Lah ati api iku kaya ngopo? Wong atiku gak ketok. Wong iku ketoke api tumindake, Pak. Mergo tumindake api niku wae teko ati. Kasep nggih. Wae teko ati. Iki ilmu syariat. Dawuh nono si iran kitab Al-Mriti, nek gak salah biyen ngono, zaman aku ning pondok. Adzahiru tadulu ala batin. Jaba iku minangka dadi cermine jeroane menungsa. Iki umume, maksud nggih, syariat umume. Jaba iku minangka dadi tituduwe jeroane menungsa. Mula kula panjenengan sedaya ayo ditata lahir kelawan batin. Noto ati kuwi luwih angel tinimbang noto boto. Yo. Boto ae ditumpuk ngene wis meneng begegek wae. Ati ketoto sak jam slip setengah hari. Ati ku angel. Makane bahasa Arab ati iki jenenge kalbun. Kalbun iki teko lafal kalabun, molak malik. Kadang yo api, kadang malih elek, malih api. Lele penyelot tuwek malih elek ora yo mudar bongo iki. Cilaka dunya cilaka. Tuh karo nandur pari dienteni 3 bulan setengah 4 bulan kok malah nyelot elek. Elek totalan sing nandur. Nggih. Iki jenenge kalbun. Disawang gak ketok. Ning kenek dirasakne kiwa tengene krana atine to. Wae ning tingkah laku.
paham ya? Niki wayati nih, wayati neng tingkah laku pangandikane menakne. Duene uang dia omongnya lah menakne barang nunggu ane ayo. Enten gak? Nanti di pengajian yuk guru ini ngomong nih mana yuk ngomong nih tamu tapi yuk panggap beh uangnya dan pakai suruhan ayo saya tuh lu lu kalau hati-hati tenang no. Aku nyelot wek kubi nyelot toko bangkrut aku nah no, aku bangkrut gue sistem manajemen perdagangan kali Gusti Allah nih gimana lagi kerjasama kali malaikat-malaikat kali Gusti Allah dagangnya itu gak ditompok bangkrut jajal uang duit dagangan didol gak payu tombok murah bangkrut buatan sing dagang bangkrut lah aku lonjengan duit dagangan Gusti Allah ngawak nih hal adulukum tijaroti tungjikum min adabin alim tuk minuna billah panggah nih Quran ini imano karo Gusti Allah duh awal ini kudu imane sing tenanan ojo malang mentomek ya ini penting lho ini dijogo diwi-diwi makanya mene iso mantep iso kepupuk melakukan